Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita di malam hari ini pula dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang. Yang sebagaimana disyaratkan oleh sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasanya nikmat sehat dan waktu luang tersebut banyak dilupakan manusia. Nikmatani mabunun fi ma katsirun minan asasiyat wal faru. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Dan mudah-mudahan dengan kajian ini kita semakin dikasih oleh Allah tambah ilmu, tambah amal, tambah iman, sehingga kita nanti di penghujung usia kita akan menjadi husnul khotimah, menjadi mukmin yang sejati, sehingga nanti kita dimasukkan surga Allah Subhanahu wa taala. Dan seorang mukmin itu sungguh menakjubkan menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajaban li amril mukmin. Sungguh menakjubkan perkaranya seorang mukmin. Inna amrohu kullahu khair. Semua perkaranya seorang mukmin itu semuanya baik. Jadi kena musibah ya baik, oleh nikmat ya baik. Jadi inna amrohu kullahu khair. Walaysa dzalika illa lil mu'min. Dan tidaklah terjadi yang seperti itu bahwa semuanya baik kecuali kepada seorang mukmin. Ini wong mukmin apik wae, dadi sampean kena musibah yo apik nggih, oleh nikmat ya apik nggih. In asobadhu sarra syakara fakana khairal lahu. Jika menimpa kepadanya sesuatu yang menyenangkan nikmat, dia bersyukur, fakana khairal lahu, maka syukur itu baik baginya. Itu syukur penting nggih. Maka bolak-balik tak sarana marilah kita bersyukur sekecil apapun nikmat itu yang masih ada nggih. Permasalahan sebesar apapun nggih, kita jangan lihat permasalahan tersebut. Karena apa? Permasalahan itu atas izin Allah terjadi pada kita. Karena nggak mungkin kalau tidak atas izin Allah, dan pasti ada hikmahnya. Sehingga masalah sebesar apapun yang menimpa kita, jangan kita lihat masalah yang besar itu. Kita lihat nikmatnya. Karena di balik masalah yang besar itu masih banyak nikmat. Di antaranya nikmat sehat, nikmat masih iman, masih Islam. Nikmat apa nih? Nikmat kita masih diberi umur, masih hidup. Karena apa? Orang-orang yang sudah meninggal dunia itu berharap hidup kembali meskipun sebentar. Untuk apa? Mereka sebentar tok, mereka mengatakan untuk bersedekah, karena sebentar saja nggih. Fa sadaqah iku wa akum minas sholihin. Mereka itu nek sebentar tok ya, misalnya ditunda saithik nek dhek iso sedekah, artinya kenapa sing dipilih sedekah? Sebenarnya sing dipilih harusnya gak sedekah tok, banyak sekali. Salat, puasa, majelis taklim dan lain sebagainya. Kenapa yang dipilih sedekah? Karena sedekah itu bisa diwasiatkan. Jadi sampean umpama mati terus saumpama dikek tunda Allah sedilo apa sing lakoni sedekah. Perkara apa ketika melek eling sadar roh anake utawa wong sing duwe dhek langsung pesen hartaku sing iki sakmene iki sedekahno. Langsung ngono selesai dhek matine gak apa-apa wis ana sing nyedekahno. Tapi nek dhek umpama dikek urip sedilo ape majelis taklim ra ngatasi tunggu majelis taklim urip sedilo.
Sing asli umpama saiki kita masih hidup itu diantaranya yang paling besar apa? Bermajelis taklim. Karena apa? Majelis taklim itu setara dengan jihad. Nggih. Mulane ning gone zaman Nabi apa seyogianya diantara apa iku semua kaum muslimin itu ada yang pergi jihad dan juga ada yang pergi mencari ilmu. Nah, sedangkan apa itu dulu orang yang berjihad tidak menghina yang mencari ilmu tidak menghina yang berjihad. Sehingga untuk sekarang ini uga ono medan jihad, berarti yang paling utama wadir waktu sama namil jihad kan punu Islam kan jihad ya. Yang paling utama saiki apa? Bermajelis taklim. Maka apa dengan bermajelis taklim itu dapat ilmu yang banyak. Ilmu yang banyak. Di antaranya apa kita bisa apa bersyukur ketika mendapatkan nikmat. Nikmat apa saja? Nikmat masih hidup, masih ya kalau iki rileks lah ngrasakno ambekan enak, seger. Jadi ojo pusing terus hidup itu. Maka nek hidup pusing itu engko malah mendatangkan kepusingan yang lain. Karena apa? Wong pusing itu sama artinya pusing, jengkel, marah, suntuk, apa neh iku jenenge merengut dan lain sebagainya itu bukti dia tidak ridho mbek takdir Allah Subhanahu wa taala. Jadi iku di bawah sabar iki. Mulane ning kene nek wong mukmin tenan kudune sabar iki. Umpama ono masalah jangan sampai diperlihatkan kepada orang lain. Dalam arti aja mbok ketokno suntukem, raim sing lencu yo aja mbok ketokno. Muga nek rai lencu mbok ketokno padha mbek apa? Iya rai lencu mbok ketokno wong iki padha mbek apa jenenge? Apa iku jenenge termasuk apa lisanul hal. Lisan hal, lisan keadaan. Jadi kowe bener gak omong gak sambat tapi awak gestur tubuh nggih, cara mlaku, cara ketok iku nundukno apa lisanul hal nggih. Jadi lisanul hal ya penting. Ketoke gak njaluk tapi ndelok bodine, didelok raine, didelok polahe iku njaluk. Lah iku jenenge lisanul hal. Ya iki jangan ditampakkan ya. Nanti kita itu belajar bagaimana sahabat Nabi dulu ya. Sahabat Nabi dulu ngantek perutnya diganjel gak nampakno nek dhek miskin. Perkara lapar iki. Gak nampakno dia metu sik tetep gagah kaya omah ono apa-apa padahal gak ono apa-apa. Bahkan padahal bahkan ono tamu sing nyambut tamu kan bahkan anake rong mangan, Pak. Nggih, ganti apa iku kan sahabat Ansor iku. Iku bahkan ngantek dipateni lampune iku apa dalam rangka mben tamune gak ngerti nek dhek gak ndek apa-apa. Jadi gak duwe lah iku diketokno nek duwe. Nah, iku ngono. Jadi kita itu harus karena apa? Dengan begitu kita bisa bahagia meskipun ekonomi mepet, masalah banyak, tapi ketika kita melihat sesuatu yang nikmat dari Allah masih hidup, iso beristighfar, iso bertaubat, iso beribadah kepada Allah, itu nikmat ini kita syukuri nggih, nanti akan ditambah lagi kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika kita bahagia. Tapi ketika kita apa iku mau suntuk terusan apa iku bahkan bisa jadi marah, bisa jadi apa mang misalnya dan lain sebagainya, pokoknya sifat-sifat negatif itu ketika masih ada maka solusi tidak akan cepat keluar. Karena apa? Karena Allah itu apa? La in syakartum la azidannakum. Nek bersyukur ditambah, gak kok nek suntuk ditambah selesai gak ngarah, nek nangis-nangis tambah selesai ndak. Ning gone hadise la in syakartum la azidannakum. Lah nek masalah sebesar apapun syukuri yang nikmat sekecil apapun. Iku solusine. Iku pasti akan seperti zaman pada sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala derajatnya ini. Diangkat sehingga Rasulullah bisa menguasai dunia. Dulu penaklukan itu lah ketika apa itu awalnya dari apa? Gali pare, terkoso, tapi harapannya besar tetap bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Gak ono sing ngeluh. Gali pare iki ben gali saiki muga nganggo bego sik luwung Pak nggih. Gancung. Gari digancone biasa sak ambane sing kira-kira jaran meloncat gak tok. Jerone kira-kira jaran wis klebu gak iso munggah. Sakmono mengelilingi kota. Bayangkan nggih. Oh gak sambat. Nah piye? Jadi gak sambat, bersyukur mereka pada Allah saya duwe iman bersyukur itu loh. Jadi kunci sukses sebenarnya bersyukur nggih. Nah, jadi ning kene apa iku ning kene apa idza asabathu syarra'u syakara fa kana khairul lahu. Dadi wong mukmin niku ketika dia mendapat sesuatu yang menyenangkan, suatu nikmat dari Allah Subhanahu wa taala, dia bersyukur, maka syukur itu baik-baiknya. Karena ketika nikmat itu disyukuri ditambah oleh Allah, Sampean kaya ngene lho, sampean misalnya mergawe oleh Dik Saidi alat iki, alah Saidi. Nah, iku tanda-tandane wong gak ngarah oleh duit akeh. Mengko oleh Dik Saidi gak disyukuri. Dalane pasar harusnya misalnya kudune
jangkauannya 100 atau 150 kok oleh dik 50.000 misalnya alah kur 50.000 itu berarti dia sudah tidak bersyukur. Sithik harus disyukuri lho. Alhamdulillah ngono. Aja ngantek sithik itu gak disyukuri dari yang sekecil apapun yang kita dapat itu disyukuri. Jadi rezeki tapi ora duit tok ya, iki ora duit tok. Iki ilmu bareng. Ilmu bareng juga. Jadi ilmu itu juga seperti itu dan apa itu terusan kemudian wa in asobatu dzarra fakana khairul lahu ketika dia fa in asobatu dzarra sabara fakana khairul lahu ngono. Dan ketika dia itu menimpa dia sesuatu yang madorot kesusahan, kangelan, dia bersabar. Fakana khairul lahu maka itu baik-baiknya bersabar gitu. Jadi minimal orang iman itu minimal itu harus sabar nih. Nek ngeluh sudah tidak dikatakan bersabar, dia sudah berdosa. Dan mengeluh ini mengurangi pahala. Karena apa? Dosa ngulangi pahala. Pahala ngapus dosa kan ngoten. Mulane sampean misalnya sholat sregep 5 waktu sregep ternyata setiap hari sering ngeluh itu aslinya menggerogoti pahala. Gitu. Mulane nek ning nggone apa yo gak ngeluh tok, berkata buruk bereng dan lain sebagainya, nggih marah, ya marah itu juga dosa. Semua sifat-sifat negatif itu iku mengarai pahala. Mulane nek nggone puasa kan apa kaya marah, kata-kata yang kotor, itu semuanya kan apa mengurangi pahala puasa. Lah seandainya dia puasa terusan marah dan apa itu dan apa itu perkataan buruk dan lain sebagainya itu kok pakai setiap hari kuwi bisa jadi habis pahalane puasa bisa jadi gitu, seperti itu gitu. Jadi mulane meskipun kita itu punya amal yang banyak itu jangan sampai amal tersebut bocor. Artinya bocor apa terhapus jangan sampai gitu. Yakni apa kita jaga gitu. Insya Allah ketika amal kita baik banyak, insya Allah solusi itu akan ditambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting saiki iku keadaannya piye usahakan untuk tetap tersenyum dengan cara apapun, yakni apa ingat-ingat sesuatu nikmat yang sudah kita dapat. Dan apa jangan marah. Terutama kepada orang yang menyakiti kita itu juga jangan marah ya. Iku menjadi menjadi penghalang bagi kita sebenarnya. Ketika kalau baca banyak ternyata seperti marah dan sebagainya menjadi penghalang, termasuk orang-orang yang tolabul ilmi nggih, wong nuntut ilmu nggih, gak mlebu-mlebu padahal dia pas ngaji yo koyoke paham tapi gak mlebu-mlebu. Itu karena apa? Karena banyak dosa sebenarnya, banyak dosa nggih. Sehingga apa? Dosa tersebut seandainya wadah ilmu seandainya diibaratkan air nggih. Ilmu seandainya diibaratkan air. Jadi adae sakmene misale ya sak timbul lah misale ade. Lah sedangkan ning timbul mang misale wonge ana sering marah, benci, hasad dan lain sebagainya aku diibaratkan semacam kerikil dan batu-batu. Lah timbul wis penuh kerikil batu-batu dikeki banyu ya mokor kisan saiki ngono lho. Jadi ibaratnya sampai seperti itu. Jadi yo resiki sik watu-watune mang isine timbul sing ora kanggo men diresiki ben diseni banyu mlebu. Ya ini apa isine mau? Sesuatu yang negatif. Ya semacam marah, benci, ya, iri, ya. Terus apa jengkel dan lain sebagainya. Ya. Jadi kita hidup jengkel juga sama saja, sampai nolak masalah ambekan dulurem sampai jengkel itu sebenarnya juga itu harus dihilangkan rasa jengkel itu. Nah untuk menghilangkan piye sing biyen-biyen sing terpendam, tahu marah mbek sapa, diingat terus kemudian dia bertobat kepada Allah, ya Allah sudah tak lupakan dia sudah aku maafkan, aku wis gak dendam maneh. Itu baru hilang. Tapi nek sekedar lupa itu tidak hilang. Itu masih mengendap. Nggih, sekedar lupa nggih, wis lali yo. Wis lali, tapi nek sampean bener-bener mbok ikhlaskan, ya Allah wis tak sepuro. Ya Allah aku wis gak dendam mbek dene. Iku hati nanti bersih, nanti hati iku akan bercahaya, ilmu mudah datang. Yoga ilmu tok iku rezeki, intine rezeki itu mudah datang, rezeki baik berupa ilmu, baik berupa sampai nek ndek butuhan ya teko butuhane kan ngono, nggih. Dan juga masalah kesehatan juga, itu semuanya juga rezeki. Tapi nek hati bersih nanti rezeki baik berupa apa ku harta, berupa ilmu, berupa kesehatan insyaallah mendekat mudah gitu loh. Umpama lara ya gak suwe-suwe. Umpama kangelan golek dhuwit ya gak suwe-suwe. Itu termasuk dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan ono kan wong lara ngantek bertahun-tahun niku lara model ujian atau model opo kan ngono. Kan ngono. Mosok kok lara sae ono yahene kok dosane gak entek-entek kan ngono. Ya kan dipertanyakan niku kan ngono. Gitu.
Iya, nek hati bersih insyaallah nggih, nek bener bersih, dosa-dosa yang dulu mengendap itu dientas, insyaallah seandainya pun dapat ujian dari Allah itu tidak lama ya, tidak lama, mudah ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala seperti itu. Jadi banyak referensi yang menjelaskan seperti itu ya. Jadi tidak akan lama insyaallah ya. Ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Aja nganti kita itu selalu berdosa lah, dosa cilik itu bentuk titik kok. Ya kan bentuk titik kan. Jadi kita berdosa, hati kita di titik satu titik hitam. Berdosa titik nah. Lah nek wis titik bek, hati kita itu menjadi gelap. Sehingga tidak bercahaya. Akhirnya apa? Maksiat gede pun berani melakukan. Itu nek pengen membersihkan, bertobat, diingat. Bertobat itu gak global saja diingat. Kayak biyen sampean benci mbek sapa, iku diingat. Pernah tukaran mbek sapa dendam, iku diingat terusan dihapus. Ibaratnya cara HP ngono, HP ku nek sampai wakih ku lemot. Hampir sama loh kita sebenarnya iku perumpamaane hampir sama loh. Kayak HP ku nek sampai akeh lemot nek gak bersih ini. Diresiki ku awake dhewe, iku kadang-kadang nek ra digawa ning gone tukange ngono, tukang ngresiki, ora iso resik iku. Gitu. Iya, ngebleng gitu loh. Hampir sama loh sebenarnya kita itu seperti HP, dan juga pikiran kita juga hampir sama seperti HP. HP itu sampean ngetik apa iku ustad ngono sing metu kan ustad apa nek sing mbok ketik artis apa ngono ya engko ya metu kuwi kan seperti itu. Pikiran kita juga seperti itu. Mulane ketika kita ketemu siapa sebenarnya itu akibat dari pikiran kita, yakni persangkaan kita dan don kita, persangkaan kita pada Allah Subhanahu wa taala ya. Jadi memang ya bolak-balik kuwi yang paling penting ya masalah persangkaan ya. Masalah don yang kuat. Nganti aku kemarin itu mendapatkan cerita ya. Bahwasanya seorang dukun itu ngaku ya. Dukun ngaku sing asli iku dekne nggawe aku gawe apa iku? Gawe teken sing srem ya. Iku sing asli iku gak ono apa-apane jare. Dukune ngaku dhewe. Tujuane apa? Wong sing teko iki ben yakin. Ngono, Pak. Sing teko nek roh tampilane kan yakin. Yakin nek hebat kan ngono. Nah, ketika yakin iku mensugesti sing teko, sing lara utawa sing golek rezeki lancar iku tersugesti nek mandi. Bareng mulai yakin nek mari gitu. Tujuane ngono tok. Dadi ana dukun ngaku ngono. Dadi dhekne sebenarnya gak iso apa-apa. Mokor sing teko iki ben yakin gitu. Men ya, yakin asline ngono. Dadi sebenarnya yo jimat-jimat engko dikai jimat iki gowo engko nek gowo kowe laris. Tujuannya ternyata tujuannya dia iku si dukun iki mau. Jimatnya asline gak ono apa-apa. Tujuannya dia iku apa? Wong sing nggo jimat mang kan harus yakin, aku bar konggone nggo mbah iki engko aku laris daganganku. Ketika yakin laris tenan. Laris tenane sebenarnya apa? Kayak lho Pak yo. Ana ing dadone abdi bi kae ternyata. Gitu. Jadi aku roh pengakuane dukun iki ngantek ngono pengakuane. Ternyata hanya untuk mensugesti sing teko sing dukono ben ya yakin ngono lho. Jadi kita itu sebenarnya yakinnya dari apa? Setelah kita baca Al-Qur'an terus yakin, atau setelah kita mendapatkan rajah konggone dukun terus lagi yakin, terserah kita ngono lho. Tapi yakin itu nanti nek bar maca Al-Qur'an terus yakin dilindungi Allah, itulah yang lebih baik. Setelah kita berdoa, setelah kita sholat, ya itu yakin sing sesuai syariat nantinya kan ngoten. Nah, kemarin kita bahas masalah napa ya? Head nggih. Mergo genane bahas tentang saurunge iku bab napa niku? Saurunge head kemarin niku bahas tentang najis nggih. Najis. Terusan saiki bahas nifas head nggih. Head nifas sampai mana? Sali satu nggih. Nggih. Almasatu saniyatu nggih. Oh nggih. Ndok kono ta. Ya wis. Tak ulangi, tak baca saiki. Tak ulangi kait pertama mon. Al-babul asyiru bab kang nomor 10 iku fil haidi tetep ing dalem bahas masalah haid wan nifas lan nifas. Nah iki terutama sing apa iku sing rumah tangga, terutama sing Joko urung rumah tangga ben paham ya. Wa fihi lan iku tetep ing dalem iki bab masalah pira masalah al-haidu haid lugotan ing dalem cara gote iku asailanu. Sailan napa kaen maren aliran nggih. Sesuatu yang mengalir. Wasaran ing dalam cara syariat iku damu tabiatin, darah kebiasaan wajibilati lan darah alami. Ya rujuk kang metu apa darah mau, yakni haid mau min qari rahimi saking dasar rahim fi auqatin ing dalam waktu-waktu maklumatin kang tertentu.
Di waktu-waktu tertentu dia keluar halasihatil mar'ati yang dalam tingkah wanita yang sehat min ghairi sababi wiladatin dari tanpa sebab melahirkan. Jadi tanpa sebab melahirkan ya. Sebab melahirkan jenenge ini nifas nggih. Wan nifasu ta nifas, saiki nifas iku damun getih ya rujuk kang metu apa getih mau minal mar'ati saking wong wadon indal wiladati yang dalem nalikane mana nglairno terus metu getih jenenge getih nifas. Tapi nek hari-hari biasa nggih setiap bulan metu getih jenenge getih haid nggih. Al masalah ula masalah pertama iku bidayatu waqtil haidi wa nihayatuhu nggih. Permulaan waktu haid dan akhirnya waktu haid. La haidu ora ana haid iku maujud qabla tamamitis isinina ing dalem sadurunge sempurna 9 tahun. Haid itu gak ngarah teko nggih. Tidak terjadi sebelum umur 9 tahun. Kok urung umur 9 tahun anak kok wis metono getih iku aja dianggep haid. Nggih. Gak dianggap haid, mergo urung wayahe nggih. Nah nek ndek anak kok wis metu getih ngono. Nah iku urung dianggap haid nggih. Li'anna krana sak temene kelakuan iku lam yathbut ora tetep nggih. Fil wujudi ing dalem anane fi wujudi limraatin ing dalem anane wong wadon apa haidun haid qabla dalika ing dalem saurunge mengkono-mengkono 9 tahun. Dadi gak ana nggih, gak ana ketetapan nggih setelah penelitian sejak zaman dahulu nggih maupun di Al-Qur'an dan hadis nggih gak ana ketetapan saurunge umur 9 tahun. Wa qad ruwiya lan temen den wedake ana Aisyah saking Ibu Aisyah radhiyallahu anha iki kemarin bar tak waca iki. Anha saat temen Ibu Aisyah qalat ngendika sinten Ibu Anda Aisyah idza balagot ing dalem nalikane tumeka apa al jariyatu bocah wedok cilik tis asinina ing umur 9 tahun bahaya mengko utawi bocah wedok cilik iku imraatun wis menjadi bocah wedok dewasa. Jadi wis menjadi wanita dewasa. Anggere 9 tahun wis diarani wanita dewasa. Wala haidolan ora haid nih. Iku maujud badha khamsina ing dalem sawuse umur 50 apane sanatan taune. Fil ghalibi ing dalem kaprae. Ing dalem kaprae ala sahih ing dalem ing atase kaul sing sahih. Ning kaul sing sahih bahwasanya wong wedok iku ketika umur 50 tahun ke atas wis menopause ngene ngarani. Wis gak haid meneh. Mulane wis gak ana kemungkinan duwe anak meneh. Secara hukum umum, tapi Allah ana hukum khusus marai. Tapi secara hukum umum seperti itu. Mulane kita itu bolak-balik tak sampaikan kita itu harus mengikuti hukum umum. Engko nek ana kekhususan dari Allah untuk kita iku urusane Allah Subhanahu wa taala. Umume awak dhewe mlebu swarga iku kudune ngamal saleh sing akeh ya ngamal saleh sing akeh aja ngandalno orang amal saleh lah nek jatahe swarga mlebu swarga iku khusus. Sampeyan aja melok khusus iku saithik mongko nggo percontohan tok dari Allah Subhanahu wa taala nggih. Supaya awak dhewe ben gak ngenyek wong sing urung beramal saleh gitu. Mau jangan-jangan wongku akhir hidupnya tobat terus masuk surga, kita tidak tahu kan seperti itu. Jadi idza balagot almar'atu khamsina sanatan kharajat iki mongko metu apa almar'ah mau min hadil haidi saking batasan haid, dia sudah tidak haid lagi. Ya wong tuwa-tuwa wis gak haid meneh. Al masalatu tsaniyatu ta masalah kang nomor iku aqallu muddatil haidi. Iku aqallu muddatil haidi luwih sithik-sithike lamane haid wa aktsaruha lan luwih akeh-akehe lamane haid. Haid paling sithik sak pira, paling akeh sak pira. As-sahih utawi kang sahih anau satemene kelakuan iku la hadda ora ana batesan li aqallihi maring sithike haid utawa minimale haid wala li aktsari lan ora ana batesan li aktsarihi maring akeh haid. Gak ana batesane asline ngono. Wa inna malang pestine yurjau den balikake fihi
apa fihi ing dalem masalah haid ilal adati maring adat wal urfi lan uruf kebiasaan dibalena dengan adat mek kebiasaan. Lah sedangkan penelitiane ulama-ulama ahli fikih wis diteliti nggih ternyata secara adat secara kebiasaan memang nggih paling sithik haid iku sehari nggih paling lamane 15 hari. Itu secara penelitian para ahli fikih itu seperti itu. Mulane kene kan dikembalikan memang gak ada batasane, tapi dikembalikan kepada adat gitu, dan kebiasaan masyarakat. Tapi setelah disurvei oleh para ahli fikih ternyata dari berbagai macam jenis wanita dari yakni wanita keturunan murak-marik ngoten niku nggih, ternyata memang paling sedikit itu 1 hari, paling lama 15 hari. Lalu, namun juga ada riwayat kemarin dari Ali bin Abi Thalib, yakni maksimal haid adalah 15 hari 15 malam. Itu riwayat dari Sayyidina Ali. Tiga ono batas sithike dari Sayyidina Ali itu. Yakni maksimal haid adalah 15 hari 15 malam. Yang lebih dari 15 hari statusnya istihadah. Dan juga ada riwayat dari seorang tabi'in, yakni Atta bin Abi Robah, riwayat Imam Bukhari, waqala Atta al-haidu yaumun, haid itu 1 hari 1 malam, ila khamsa asyrota sampai 15 hari. Nah, itu ada riwayat dari tabi'in dan dari Ali bin Abi Thalib. Dan dari penelitian Imam Syafi'i diantaranya. Penelitian Imam Syafi'i tentang orang-orang haid pada masa itu. Ternyata nggak ada. Lah kita generasi berikutnya tinggal ngikut, ojo nggak hitungan dhewe. Oh saiki cah cilik lah umur 8 tahun jute wis haid. Ojo ngono. Mergo generasi pertama, generasi kedua, generasi ketiga sudah cukup kita untuk mengikuti. Ya mergo ning kono khairun nas qarni tsummal ladina yalunahum tsummal ladina yalunahum iku mau. Iku sudah terbaik sebaik-baik umat dari generasi sahabat, tabi'in dan tabi'in 3 generasi diteliti ternyata memang paling lama 15 hari terusan apa iku wanita haid iku 9 tahun ya, di samping ada dalile nggih. Iku 9 tahun nggih. Nah, dalile dari riwayat Ibunda Aisyah tadi nggih. Aja ngarang dhewe, iku lagi biyen saiki nyatane iku bocah umur 7 tahun haid misalnya ngono. Nah, iku gak bisa. Jangan gawe hukum dhewe. Mergo hukum 3 generasi itu sudah cukup nggih, karena permasalahan dunia nggih dari A sampai Z, permasalahan akhirat dari A sampai Z sudah terjadi pada 3 generasi tersebut. Kita tinggal nyontoh kan. Aja gak hitungan dhewe. Iki buktine darahnya kan ya darah rupa haid. Bocah tapi usia umur 7 tahun tetap diikutkan ulama dahulu saja nggih. Kan ono saiki mergo kebrangas do ndelok HP ya ta. Haid itu kan batasannya kan karena apa dia sudah dewasa paling tidak sudah cara cah wedok ngenal cowok, cara calana ngenal cewek kan ngono. Lah saiki cah cilik-cilik wis ndelok HP, sing didelok tontonan-tontonan sing urusane dewasa akhirnya apa jenenge ngono kebrangas kan ngono. Itu. Wong aku iki jane pengen cara ora butuh tenan ngono, ora ndek HP lah ngono pengen aku jane. Cuma engko koyo anakku ning Pondok Bareng ning ngubungi piye? Masalahe ning kono. Jane ketoke tenang wong ra ndek HP ku. Nek ana wong pengen takok apa pengen teko ya ben teko nang omah goleki ngono ae jarne ku. Dadi sik normal alami ngono, koyo ngundang damai. Tapi yo zaman menuntut kan, tuntutan zaman masalahnya kan ngono. Gitu. Tuntutan zaman ya, terutama apa ono direkam bareng dimasukno YouTube kan tuntutan zaman ya. Jadi amal lu ben mengalir kan ngono. Harapannya kan seperti itu. Jadi sing krungu ngaji ki ora sing hadir tok, sing gak hadir iso krungu, iso entuk faedah nggih. Jadi meskipun neng kene yang paling sahih tidak ada batasan ya, haid lamane atau sedikite, namun dikembalikan pada adat dan kebiasaan masyarakat. Ternyata adat dan kebiasaan masyarakat itu paling sedikit sehari, paling lama 15 hari. Ya tetap bisa dijadikan patokan. Maka apa adat itu muhkamatun ya. Bisa dijadikan hukum. Jadi adat itu bisa dijadikan hukum. Contohnya adat bisa dijadikan hukum. Contohnya apa? Contohnya misalnya narto mek wong ngicir jagung. Kan ora ana perjanjian apa dibayar piro.
Mor-mor karo narto dibayar sudah 1000 tok. Oleh komplain deh. Lha ke mang ora tak janji tak kei pira-pira kok karek sakarepku kan ngono misale narto. Yo gak iso. Dadi nek kira-kira iku apa iku bayarane secara adat kebiasaan sehari iku pira iku sing wajib dibayar nek gak ono perjanjian. Tapi nek ono perjanjian ke gelem gak tak kongkon tak bayar swidak, ya swidak gak apa-apa. Nah, yang penting dia gelem. Tapi nek ora ono perjanjian di awal, maka dikembalikan kepada adat kebiasaan. Biasanya piro 100 lepas misalnya ya berarti 100 lepas. Harus dibayar 100 aja swidak kan ngono. Nek saiki piro? Kuli tani. Lepas to mangan? Lepas to mangan ngono iku. Mangan. Akeh ya biayane tani iki ya. Sing rokok ya wong siji-sijine sadar. Isih embeng kei rokok. Berarti 100 luwih enteke ya. 100 Masyaallah. Nah, rokok paling murah piro? paling murah 15.000. Oh, 15.000 mbek 100 wis 115 mbek mangane 130-an ya tok akhire cara dikalkulasi. Masyaallah. Sing kaya iksir kaya apa iku? Yo Resik-resik ngono kuwi ringan. 70 ngono 80. ya. Masyaallah. Berarti anu ya, apa iku biayane besar ya saiki ya. Masyaallah. Gak apa-apa sing penting mampu, sing penting hasil kan ngono. Itu. Iya sing penting hasil. Iya. Hasil dan barokah iku sing penting. Nek narto wis isek tani to ora to ya. Wis gak ya wis dagang tok ya. Gak apa-apa sing penting dagang jujur. Dagang jujur iku wah pahalane surga nggih. Heeh. Dagang jujur, penting dagang jujur ya. Muga akeh wong sing wis gak jujur. Kan ngoten. Timbangan ya diboboti. Paling yo nek ayam larang kurang. Gedene pentole. Hukum kebiasaan kok ayamnya biasanya oleh mungkin oleh seti. Ya wonge kandhani. Iki anune larang lho ya disuda. Nah, ngono iku termasuk jujur gak apa-apa. Ora kaya biasane lho iki, apa-apa munda disuda. Nah. Alma 1 tem sakam telu iku golibul khaidi iki, kaprae khed. Wa golibu ta kaprae khed iku situn 6, ausapun utawa 7. Umume 6 dina atau 7 dina wong khed iku. Iku sumum iku. Liqali sallallahu alaihi wasallam krana dawuhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hamnata binti Jahsin maring Hamnah binti Jahsin tahayyadi dadekno khed sira wadon fi ilmillah ing dalem ilmune Allah sitata ayamin ing 6 dina asabatan utawa 7 dina. Iki nek sekirane apa? Sekirane dekne iku darahe gak putus-putus kan. Jadi dikon ngitung umume iki. Tsumma tasili mongko nuli mandi sapa sira wadon wa sholli lan salat sapa sira wadon arbaatan ing 4 wa isrina lan 20 apane yauman dinane. Berarti salate 24 dina. Nek kira-kira hete pira? 6 dina. Nek hete 7 dina ya berarti. Oh, nek hete 6 dina dhek berarti sucine 24 dina. Au salasatan utawa 3 wa isrina lan 20 apane yaman dina utawa dhek suci yakni salat 23 dina. Nek 23 dina berarti hete 7 dina. Kama yahidun nisa kaya dene khed sapa nisa wong wedok yakni para wanita wa tuhurna lan suci para wanita tadi limiqatin nggih maring pira berdasarkan waktu haidihinna nggih limiqati haidihinna nggih limiqati haidina berdasarkan waktu-waktu haidnya an-nisa wa turihinna lan sucinya an-nisa nggih. Jadi apa iku haite waktu haite umume wong wedok iku 7 utawa 6 terus
sucine umume 24 utawa 23 dina. Terus kemudian al masalatur rabi'atu ta masalah kono papat iku ma sesuatu yuharramu kang den haramake bil haidi lan sebab haid wan nifas lan nifas. Jadi sesuatu yang diharamkan sebab haid dan nifas. Yuharramu den haramake bisa babil haidi lan sebab haid wan nifas lan sebab nifas apa umurun pira-pira perkara. Al-awalu yang pertama iku al-watu nggih, wati. Wati iku bermakna bercinta nggih. Wati. Fil farji ing dalem farji. Sing pertama bersenggama nggih, haram. Mulane ning gone apa? Zaman jahiliyah iku anggere ana bojone haid iku malah diingkrehno ning gudang cara mono. Diasingkan. Gak iso mangan bareng, gak iso anu disingkrehno. Mergo karo Allah memang disuruh menjauhi, tapi menjauhine setelah apa iku Nabi Muhammad wong jahiliyah iku salah menjauhine iku maksude gak oleh dikumpuli, gak oleh bersenggama. Wong jahiliyah ngono. Suku nang Brasil ku yo ngono Mbak. Itulah nang gubuk Saiki. Mbok saiki Mbak. Biyen ya. Biyen ngono. Berarti kan ada hubungan Mbak. Ajaran niku koyo iya, ajaran niku. Ajaran zaman dulu itu beda mbek zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaman jahiliyah ngono pancen diasingkan. Jadi haid diasingkan. Oh, alam mbok iso kok ngono. Nggih. Jadi al-watu wati, wati mulane ana bahasa wati, wati iku berhubungan intim fil farji, wati iku bercinta. Nek bercintane gak ning farji gak apa-apa. Ya ini di lain selain itu nggih. Liqaulihi ta'ala nggih. Wati engko nanti wati kok ono pakai to, ono pakai tak, Pak, beda nanti. wati. Ya, nek pakai to iki bercinta ya, ini berhubungan intim gitu. Liqaulihi ta'ala krana Allah ta'ala fatazilu nggih. Mongko ngedono sapa sira kabeh jauhilah oleh kalian semua annisaa ing wong wadon fil mahidi ing dalem keadaan haid. Wala taqrabuhunna aja perek sapa sira ing wong wadon hatta yadhurna sehingga suci sapa wong wadon mau. Nek wis suci lagi oleh merek. Mulane wong biyen karena ngono nggih kongkon ngedoi akhirnya didohno asing ning gone gudang. Gak dipereki nek rong wis bar mari hete. Nah. Padahal enggak setelah jalan Nabi Muhammad SAW mboten ngoten nggih. Akhire oleh kabeh. Mulane ning gone riwayat Mu'ad bin Jabal nggih, annahu sa'alan Nabi SAW ma yakhillu lirrajuli nggih. Ing apa kang halal nggih kedhe wong lanang minim roatihi nggih. Saking wong wedoke wahia hale utawa wong wedok iku haidun haid. Takok tentang apa sing halal kanggo lanang nek wong wedok iku haid. Faqala mongko matur sinjeng Kanjeng Nabi ma faqal izar nggih. Ya iku apa wae sing sak dhuwure jarik cara iki. Ya sak dhuwure kemaluan, mendhuwur kabeh iku halal, boleh. Rawahu Abu Dawud wa dha'afahu tadi dhaifkan. Tapi memang boleh semuanya nggih. Boleh, intine boleh semuanya gak sak dhuwure jarik tok ngisore las yang penting bukan kemaluan. Yang penting gak apa iku gak bersenggama. Yang penting kuwi tok, haid iku. Disumpeli terus kita bercinta boleh. Sumpeli pembalut maksudnya kan. Iya. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih. Khina nazalat nggih. Ing dalem nalikane turun apa ayat nggih.
Jadi turun ayat iki nggih akhire apa iku termasuk dadi asbabun nuzule hadisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan nggih bersabda isna'u seneng-senengo sapa sira kabeh agaweo sapa sira kabeh nggih. Isna'u agaweo sapa sira kabeh kulasain ing sekabehane sesuatu illan nikah kejaba nikah. Wis kowe berbuat apa wae nggih kecuali nikah kecuali bersenggama. Mongko iku tok. Berbuat apa wae boleh. Mulane nganti enek sing takok, oh, misalnya oral seks piye boleh ndak kan sampai seperti itu nggih. Jadi sehingga Ustadz jawabnya rata-rata apakah di oral seks tadi mengeluarkan cairan yang najis atau tidak, hanya itu saja jawabannya. Mereka gak ono sing nggak boleh ndak ada. Nah, apakah mengeluarkan apa itu cairan najis atau tidak, hanya itu saja. Sehingga karena ning kene umum sifatnya isna'u kullasain lan nikah nggih. Berbuat semau kalian kecuali nikah, hanya itu saja, boleh semuanya. Cuma kemarin sudah kita bahas tentang mandi, karena ketika kita bercinta pasti keluar mandi, dan mandi kemarin hukumnya najis. Secara jumhur ulama najis, meskipun ada pendapat yang janggal yakni tidak najis, tapi secara jumhur ulama najis. Ono pendapat memang kemarin tak sampaikan tidak najis karena itu tidak keluar dari kotoran, tidak, yakni keluar dari sebagaimana air liur. Jadi apa itu ada yang berpendapat seperti itu, bagaimana air liur. Jadi mandi itu bagaimana air liur. Cuma karena ada hadis Sayyidina Ali bahwa disuruh mencuci oleh Nabi Muhammad SAW, maka pendapatnya tetap masih menang jumhur, yakni najis. Ya Sayyidina Ali kan mandinya banyak. Jadi Sayyidina Ali itu sering keluar mandi Sayyidina Ali. Mulanya anak turune Sayyidina Ali itu apa itu sering nikah terus mungkin karena memang sahabatnya besar. Dari sisi apa mau DNA-nya memang sahabatnya besar Sayyidina Ali itu, seperti itu. Nah, mungkin memang seperti itu. Memang terkenalnya kan ngoten Pak nggih. Terkenalnya keturunan Sayyidina Ali itu kan apa itu sering nikah nggih. Anaknya jadi sak pirang-pirang. Sayyidina Ali. Jadi keturunan sing dari Sayyidina Ali itu seperti itu. Jadi nek kita melihat sejarahnya memang seperti itu nggih. Istrinya banyak nggih, dan sering menikah rata-rata. Anaknya banyak. Jadi memang dari sisi gen, dari sisi apa memang DNA itu memang nurun nggih. Jadi mulane wong saiki ana sing kaya model Sayyidina Ali, ana sing kaya model kaya Abu Bakar nggih, ora patek duwe swara banter kaya Abu Bakar. Ngaten kan ana imam modele gak patek bersuara banter kan ana imam juga. Iku daerah-daerah kaya daerah Abu Bakar. Dadi apa masyarakat donya manusia iki turun temurune DNA-ne iku nurun terus ngono lho. Jadi nek pengen roh keadaan manusia zaman biyen piye keadaane ya persis seperti kita, sifatnya ana sing tukang marah, ana sing kejam, ana sing penyayang kan ngono, sama kan ngono. Ana sing nyolongan, ana sing gak, ana sing jujur. Lah justru wong-wong sing apa iku sing wong-wong Jawa sing yakin apa becik ketitik ala ketara iku dhek jujur malahan. Mergo mereka meyakini nek gak jujur engko nimpa kemalangan ning gone awake dhewe balik ning awake dhewe. Tapi sing kulino ngaji kadang malah ora jujur. Ya. Nek wong Jawa ki biyen jujur mergo dhek kira-kira nek aku berbuat ngene engko aku entuk balasan ngene. Berbuat ngene entuk balasan ngene kan ngoten. Yakin dapat balasan. Ya, memang dosa itu dapat balasan di dunia, kebaikan juga dapat balasan di dunia. Sebagaimana ning Riyadhus Shalihin kemarin. Ya sing dinane lah pisan gak kemarin ya. Bahwasanya orang kafir itu dibeli makan dari amal baiknya dia. Jadi mulane wong kafir nek apik lah rezekine yo lancar, awake yo sehat gitu. Orang Islam juga seperti itu, diberi makan dari amal solehnya. Cuma bedanya orang Islam ambil dikei pahala di akhirat, bedanya di situ. Mulane nek yakin ngono ya berbuat apik wae ngono. Ya aja gampang mureng-mureng, aja gampang sumpek. Engko nek eling kuwi engko lak anu, nek eling kira-kira wong apa jenenge ya, wong sing ngejar dunia itu
mereka bisa menahan marah, mereka bisa menahan apa iku bisa mudah tersenyum iku orientasine tujuannya iku apa? Ben rezekine lancar kok. Mereka berani seperti itu, ben rezekine lancar. Lah kita iku umpama ben rezekine lancar ben leh pahalane akhirat kan malah luwih jos ajane kan. Ben rezekine lancar. Wong-wong kafir biasanya pengusaha-pengusaha gede itu ternyata seperti itu dia. Hatinya baik karena apa? Dengan hati baik itu rezeki lancar. Dengan dia dendam bahkan rezeki nanti surut ngono yakinnya mereka itu. Yakin iku mang lho apa iku wong nandur mesti manen mang lho. Yakin mereka yakin seyakin-yakinnya. Dan memang nek wong kafir memang panen ning donya tenan lho. Kabeh dipanen ning donya, ning akhirat gak entuk ngono. Nek wong iman ning akhirat entuk. Enak kan kita. Tapi kenyataannya ra nganggo kaya sing dikirim ning grup mang ceramah aja jadi. Ya wong-wong komunis wae jujur. Ya wong komunis ya wong anu, wong ateis ya, wong ateis komunis padha Pak nggih. Ya wong ateis wae jujur. Ana HP ilang. Dibalekno, carry dibalekno. Ya mengko apa nek dipetil dia yakin dia kena balesan. Balesan keburukan. Mencuri gak gelem, ngetil nggone wong gak gelem. Ini negara-negara ateis itu diceritakno karo apa? Hasyim Muzadi pun meninggal nggih. Sampun Nggih. Kiai Hasyim Muzadi critakno ning nggone negara-negara kafir malah kejujuran dijaga. Mereka itu. Karena apa? Nek dekne engko mung disuap ae gak gelem, disuap saiki gak gelem dekne. Engko nek iki mbok peso aku padha mbek mbok peso cilaka ngono. Jadi dekne nek berbuat kesalahan niku yakine dekne bakal dibalas langsung gitu. Sehingga mereka jadi orang baik meskipun gak duwe agama gitu. Jepang tas keri ning sepur ku yo anu Digolekno wonge. Ora ora ditelu wong. Ya, Gitu. Nah ning kene digowo itu copet wong. Iya. Ning kene ambek rokokan degengane pusat. Sing dibahas Kang ya kambean Mas Dun terus. Ngono kok iso di masalahno, beno lak ya wis ngono. Tapi risih rasa. Kepireng ngoten niku risih ngoten. Oh ngoten nggih. Dekengan pusat. Lho nek dekengan pusat iku asline sing gawe kawitan sapa lho sing gawe kawitan? Kangge umum tutur supir ngoten. Gak kawitane sing gawe parikan sapa? Para supir kok. Ngene kan Gak anu gak ustaz sapa iku le? idam. Gak Idam sama idam. nek Apa? teng Iya, kalangan aku ya mau pengasian banyak. nggih. Nggak ngurus Iya, nggak iya. idam. Betul. Ustaz idam. Kalangan kendaraan maksudnya dekengan pusat piye maksudnya? pinggir pusat niku wawone kan ngeten lho nek ning dunia persupiran. Piye? Misalnya kula niki perjalanan ke Jakarta niki. Nggih. Lah kula niki mboten nate kenging ketilang. Nah, terus Nah, kula kan enten kenalan Polda mriko napa anu ngoten. oh, pusate tok kono to asline. Pak niki kula anu, mergo kula nyadai Oh, Dekingan wong gede ngono. dekengan. tilang. Oh, ngono to asline. Ambek ditumisi Jajal Jajal damai. Marah wan. Pengajian Jalan niku. ke Ikhwan. Anu kampanye anu jam. Iya. Berarti ku anu. Allah Jam di cara bawah pembantu. Oh, gitu. Iya, Rama. Tilang ya. Nggak ada. Oh, kok ngetren ngono lho dekengan pusat. Iya. Dekengan pusat itu maksudnya ya ku mau ya misale gak ditilang perkara ndek dekengan. Ah. Nah, ngoten. Nah, nek dunia pengajian dekengan pusat maksudnya dekengane Allah Subhanahu wa taala ngono to maksudnya. Wis wallahu alam wis ora usah dibahas nek ngono. Ya nek cara aku dekengan pusat iku baik keburukan maupun kebaikan semuanya dekengane pusat. Artinya apa? Artinya mesti wong iku elek waline setan lah iku tetep dekengane pusat yakni Allah Subhanahu wa taala. Mergo nek gak diizinkan Allah tidak akan terjadi. Jadi misalnya ana wong tukang sihir atau dukun iki mono dekengane pusat. Ya iya memang didukung karo Allah yakni dikehendaki Allah tapi Allah tidak ridho gitu. Niki
Untuk Allah kok kekengan ngoten. Nah, kurang sopan itu. Iku karena bahasanya untuk sesama manusia. Iki dekengane wis pusat yakni misalnya petinggi utawa dekane pusat misalnya presiden ngono ya. Dekane pusat misalnya Kapolri ngono to. Asline bahasane itu ngono. Kok dienggo bahasa Allah ngono. Ya memang apa itu tapi memang benar semuanya itu kehendak Allah Subhanahu wa taala, baik orang buruk maupun orang baik. Cuma ketika orang baik ya dikehendaki Allah ridho. Tapi nek dari orang buruk misalnya dukun dan lain sebagainya dikehendaki Allah tapi Allah tidak ridho. Hanya itu saja bedanya. Semuanya pusat yakni Allah Subhanahu wa taala gitu loh. Mboten damel kekengan iki. Ya nek dekengane yo nggo anu ku wae, nggo nek nyopir gak ditilang perkara dekengane Kapolri misale ngono. Wis ngono wae kok yo dibahas ramene ra kaprah. Ben. Tapi ngono ku yo aja gelo ambek wong sing ngono kuwi. Ben. Terus kemudian al-atsani utakan loro iku at-talaqu talak nggih. Talak dadi mentalak. Jadi haram jima, haram apa mang sing pertama haram jima nek cara bahasane apa senggama nggih. Sing kedua haram tolak. Jadi gak oleh nalak bojo ketika kondisi haid. Tunggu suci orang sembarangan nalak gitu. Tapi terjadi enggak talak ya terjadi, cuma dia berdosa nalak ketika haid gitu. Liqali ta'ala fatalliquhunna liiddatihinna nggih. Fatalliquhunna mongko nalak sapa sira kabeh hunna ing wong wadon liiddatihinna krana iddahe wong wadon. Jadi dia ben bisa menjalankan iddah nggih. Wa qalu sallallahu alaihi wasallam li Umar lamma talaqa nggih. Lan dalile ucapane Nabi Muhammad SAW, sabdane Nabi Muhammad SAW li Umar maling Umar nggih. Lamma talaqa ing dalem nalikane nalak sapa ibnu anake Umar yaiku rupane Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar nalak bojone nggih. Imratahu ing bojone Abdullah nggih. Fil haidi ing dalam keadaan haid. Pas haid Abdullah nalak bojone pada zaman Nabi. Kemudian Nabi pireng, terus kemudian Nabi ngendari nenggone Umar murhu nggih. Perintah sapa sira Umar hu ing Abdullah fal yurajiha nggih. Mongko becik nggih. Becik atau agar untuk merujuknya nggih. Becik rujuk sapa Ibnu Umar ha ngerujuk sapa Ibnu Umar ha ing bojone iku mau al hadis. Jadi dikongkon ngerujuk meneh nggih. Gak oleh talak nggih. Ngenteni nek suci, ana aturane emang. Talita kang nomor 3 iku salat. Sing haram neh salat. Gak oleh salat. Liqalihi sallallahu alaihi wasallam krana dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li Fatimah binti Abi Hubais nggih. Maring Fatimah bin Abi Hubais idza aqbalat nggih. Ning dalem nalika teka apa al haidatu haid badai mongko ninggalno sapa sira salat ing salat. Nek haid teka tinggalno salat. Gak oleh salat. Ngger haid langsung gak oleh salat. Haid 7 dina ya gak salat 7 dina wedok iku gak nyauri. Gak. Nek poso disauri. Nek salat gak disauri. Utawa ana aja kancaku salah paham ngaji kala-kala ae ora paham bojone haid salate kon nyauri yo. Aduh. Saake. Heeh. Salate dikon ngondok. Oh ya ora nek salat gak usah kok kondok kecuali nggih. Salat sing dhek urung dikerjakan terus lagi haid. Misale waktu duhur. Waktu duhur dekne urung salat. Padahal wis manjing waktu cara dienggo salat wis cukup. Dadak keluar haid akhirnya. Maka dia somben wis suci wajib nyaur salat duhur. Nah, terus pendapat jumhur ulama lagi juga wajib nyaur salat asar. Karena apa? Duhur dan asar waktunya ketika ada udur bisa jadi satu
Sehingga misalnya waktu duhur kok gung duhur, terusan ternyata dia haid, maka dia somben wis suci wajib nyaur ngondoi salat duhur mbek salat asar ngoten. Ngono. Sampeyan nek bojo nek gak denger diwarai. Nek gak mbok warai, gak kon ngaji, gak setelno ngaji, gak paham, ternyata dekne gak nyauri salat. Sampeyan dosa. Semerap ngeten niki. Nek urung ya jenenge ora ngeroh. Terus umpama maghrib ya ngono, pas waktu maghrib, memang dhuwur be asar kan kena dijamak, maghrib be isya juga kena dijamak padha wae. Jadi sama seperti tadi, waktu maghrib kok haid, padahal wis ana manjing waktu dhek urung salat, maka dia wajib nyauri maghrib, wajib nyauri isya gitu. Karena isya iku salat sing kena dikek maghrib ketika ana udzur gitu. Itulah ilmu fikih, yakni pemahamannya para ulama. Terus kemudian Arabi utawa papat iku asomu poso, gale poso. Liqali sallallahu alaihi wasallam alaisa idakunna idza hadat lam tasum wa lam tusalli. Bukankah salah seorang dari antara kalian ketika haid dia itu tidak puasa, tidak pula salat. Kulna mereka berkata balanggih wahai Rasulullah. Jadi gak sholat juga gak puasa. Tapi nek poso di sahur. Terus kemudian sing kelima at-tawafu tawaf. Liqouli sallallahu alaihi wasallam kana dawuh sallallahu alaihi wasallam li Aisyah radhiyallahu anha lamma hadut nalikane haid if'ali ngerjakno sapa sira nggih. Ma ing sesuatu yaf'alu kang gawe ing ma sapa al haju wong haji. Ghairu allata tufi nggih. Ing dalem saliyane yen to tawaf nggih sapa sira fil baiti ing dalem Baitullah hatta tadhuri sehingga suci nggih. Jadi Rasulullah pernah berkata nggih kepada Ibu Aisyah nggih, kerjakan apa yang dikerjakan orang haji. Apa Bapak sing dikerjakno? Ono dzikir ya. Bahkan wong haji Sofa Marwah boleh. Iya. Anu teng Arafah, teng Mina. Boleh semua kan? Semua kecuali tawaf. Kecuali tawaf. Dan juga yang diamalkan otomatis wong haji kan ya juga baca Al-Qur'an juga. Makanya sebagian pendapat ulama orang haid itu boleh baca Al-Qur'an, sebagian pendapat ulama loh. Orang haid itu boleh baca Al-Qur'an karena dalil ini umum. Yakni kerjakanlah apa yang dikerjakan orang haji kecuali tawaf tok. Liyane oleh kabeh, yakni apa itu dzikir ya, baik dzikir pagi sore dan lain sebagainya atau baca Al-Qur'an itu juga termasuk dzikir, itu dibolehkan oleh sebagian ulama berdasarkan ini. Tapi untuk orang yang junub tetap tidak boleh. Orang junub tetap tidak boleh baca Al-Qur'an. Bedanya di situ. Maka ada larangan dari Nabi Muhammad SAW, dan juga orang junub itu nek pengen baca Al-Qur'an dia mandi sudah selesai langsung bisa baca. Tapi nek wong haid ngenteni haite mendek. Mulane wong haid nek haite wis mendek hukumnya sama dengan orang junub. Nek haite wis mendek dia baca Al-Qur'an juga enggak boleh. Dia harus mandi dulu, mengko wis iso mandi. Tapi nek gong mendek kan dia gong iso mandi, Pak. Itu loh. Jadi membedakannya ulama di situ. Tapi jumhur mayoritas ulama termasuk Syafi'iyah itu tetap wong haid dilarang baca Al-Qur'an. Tapi nek berdasarkan ini dalilnya umum, pemahaman sebagian ulama boleh orang haid baca Al-Qur'an ini dalilnya, yakni apa itu boleh mengerjakan semua yang dikerjakan oleh orang yang haji kecuali tawaf itu. Ya, itu ada pembahasan lagi ya, memegang mushaf. Memegang mushaf, bahkan memegang mushaf nek jumhur ulama itu harus suci dari hadas besar dan hadas kecil. Itu.
Ini masalah membaca, yakni misalnya dia itu punya hafalan gitu. Nah. Terus kemudian as-sadisu nomor 6 iku qiraatul Quran. Haram maca Al-Quran. Meskipun sebagian ulama membolehkan tadi nggih, tapi ini dimasukkan juga di sini haram baca Al-Quran. Mergo untuk dalam rangka aman, dalam rangka hati-hati, tidak baca Al-Quran saja, itu dalam rangka hati-hati. Jadi ini pendapat jumhur bahwa utawi larangan baca Al-Quran iku qaulu katsirin min ahli ilmi nggih. Kebanyakan pendapat ahli ilmu. Mayoritas jumhur ulama mengharamkan baca Al-Quran bagi orang yang haid. Minas sahabati bayane saking para sahabat wa tabiin lan tabiin. Waman lan wong badhaum kang tetep ing dalem sakwuse sahabat lan tabiin. Jumhur mayoritas mereka mengharamkan. Tulakin tetapi idza tajat nalikane butuh sapa wong wadon ilal qiraati maring maca nek butuh kantah taja kaya yen butuh sapa wadon ila murajaati mahfudhiha maring mengulang hafalannya nggih. Hatta la yunsa sehingga ora lali, men gak lali, dia umpama prei nganti 15 dina padahal dia penghafal Al-Qur'an nek gak murojaah blas lali, Pak. Malah rekoso, maka itu dibolehkan. Atau ta'li mil banati utawa mengajar anak-anak fil madarisi ing dalam sekolahan utawa ning TPA misale. Ustadzah iku ngajar nek dhek kira-kira head terus gak oleh ngajar, nek kon genteni sapa? Iku jenenge hajat nggih. Karena ketika diteliti disimpulkan ternyata harame orang haid nggih membaca Al-Qur'an itu harame iku haram wasilah, yakni wasilah meremehkan Al-Qur'an. Keadaan ora suci kok maca Al-Qur'an. Keadaan ora suci kok ndemek Al-Qur'an misale. Iku jenenge meremehkan Al-Qur'an. Jadi wasilah menuju yang haram hukumnya haram. Lah wasilah iki haram wasilah iki boleh dilakukan ketika ada hajat. Dia butuh berarti malah boleh. Gitu. Nek butuh boleh. Karena ya di samping ku mau menurut para ulama nek menganalisa wong dhek haid iku nek gak nek adus langsung ora iso suci kok asal isih metu kok. Tapi nek wong junub adus langsung iso suci. Nek junub aja geme-geme junub maca Al-Qur'an, demi Al-Qur'an ra oleh maca wae gak oleh wong junub. Sampeyan kudu nang mandi nek pengen maca kan ngono. Langsung mandi kan langsung ilang junube, tapi nek wong haid kan mandi gak ilang deh. Urung wis haid kok. Nah, kecuali ku mau nek haid wis berhenti, dia hukumnya sama dengan orang junub maca Al-Qur'an ya gak oleh. Mergo dhek kira-kira hadus langsung iso suci. Au qiraati wardiyah utawa maca wirite mar'ah, wirite wadon nggih. Maca wirid zikir pagi sore wis biasa maca, zikir pagi sore iku ana ayat kursi, ana apa al-ikhlas ana hafal Al-Qur'an, maka itu boleh. Dia boleh membaca wirid hariane, wirid rutine nggih. Jaza mongko wenang lah kedue wong wedon apa dalika mengkono-mengkono ngulang ngaji utawa wirid nggih. Ketika dia memang butuh nggih. Mengko wis ndek rutinan wiridan, ya iku tetep dipakai gak apa-apa. Wa ilam tahtaj lan lamun ora butuh sapa wadon mau ora butuh ning gone ora butuh maca Al-Qur'an, ora butuh wirid, ora butuh deres misale fala taqra mongko aja maca sapa wadon ing Al-Qur'an. Kama qala bihi ba'du ahli ilmi. Kama qala kang ngucap bihi kelawan ma sapa ba'dul ilmi sebagian ahli ilmu. Sebagian ahli ilmu nek gak butuh ya aja maca. Nek butuh tok misalnya mang dihafalan nek gak murojaah kok bakal lali wong kira-kira praine kebiasaane 15 dina misale. Nek kebiasaane mokor sedina misale utawa 3 dina bisa. Gak usah maca lah gak apa-apa malah apik kan ngono.
Lah iya. Masih asal ya. Boleh, iku mau asal dia tujuannya supaya hafalannya nggak hilang. Ini untuk mempertahankan hafalan. Iku bagi pendapat mayoritas ulama. Tapi nek sebagian ulama tadi boleh-boleh saja, nggak ada masalah. Kan ngono. Tapi dalam rangka hati-hati di tengah-tengah ya iku mau nek butuh maca, nek gak butuh gak usah maca. Nah, zikir liyane masih banyak kan seperti itu. Tapi nek termasuk zikir rutinan itu masuk kategori zikir maka boleh. Mulane ulama nek ngarani maca Al-Qur'an nek diniati zikir boleh, malah ngono. Wallahu taala alam. Sing jelas ada keluasan di situ nggih. Kita gak perlu jengker-jengkeran, gak perlu ngotot-ngototan nggih. Yang penting yang kita pahami, kita amalkan, kita dapat pahala dari Allah Subhanahu wa taala nggih. Hati kita bersih dari sakit, dari dengki kepada orang lain nggih, dari berburuk sangka kepada orang lain dan lain sebagainya. Itu yang penting hati kita itu penting nggih. Mulane amalan hati ku penting loh, meskipun amalan sing nampak iku memang sing dicatet, tapi amalan hati penting. Kaya sampean ndonga atim gak melok iku gak ngarah kabul. Cangkem tok ora ngarah kabul, gak hadir misalnya, gak ngarah kabul. Mulane ana wong salat, bola-bali tak kandhani ana wong salat kok ternyata amalane hariane sik elek, iku nandakno nek salate gak saatine ngono. Gak diresapi gitu. Nek diresapi insyaallah dadi apik amalan hariane. Bon nggih. Bon dalu nggih diterusno njing ben. Semoga kajian yang sedikit ini membawa barokah, menambahkan iman nggih, menambahkan kita bisa beramal soleh, mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala nggih. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.